Ayo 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 ayo. Ngono. Dudono klenteng grup ngene iki. Ya. Iki men geder. Apa Mbak Uun sing glatik ginjing? Nggih. Apa ngendang? Kula badhe glinding. Melipir mesti melipir. Lah kok iso? Oh. Pelok pas lintro anu ki Rizki. Apa awet kono sembahyang karo Mbak Uun. Ya, sing sami tremeng niki mang fokuske teng sing gender niku. Yo, pelok apa barang? Pelok 6 ada barang? Pelok 6. Oke. Ya, masih gendari Rizki. Aduh, sulenge ra. Yuk, di lalas bareng-bareng. Enggak bau yuk. Gender mak bandrene Mas. Wis kedik melih. Yuk. Manuk emprit prit prit. Saking Mas Prasetyo Bayu Haji. Oh nggih, Mas Bayu Dalang. Banyune pamit. Heeh. Nyuwun serapat ing joget Pak Pembeduk. Lan gawe-gawe kanca. Wah, tenan kowe nek perkara gawe-gawe aja takon dosa ngono. Wong siji kae temenan kuwi. Yuk, nek sik. Pating sruwit-wit. Calurutan geniranggo pati pangan. Yuk padang yuk yuk padang yuk yuk padang yuk yuk aning pesawahan
geger di sini. Manuk blaka gan mung ledhak delok minta kodhok cuk mepet tanggo ajeger aneng balendok amelirik amelira lati salendang Makasih matur nuwun Nduk Rizky dan luar biasa. Sindenane apik nabuh bos S2 sisa